Iki Kresna. Inggih. Iki Kresna. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane gong. Wah. Iki Narayana. Koko Prabu laturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku kuwi. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andre yo sarene Sik to. Ngene iki sithik men gayang ora. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah, Menang aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. duwer dengkulmu mlocot. Wis kok ora anu mau iki. Man ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake Antasena ngapusi jare ngekeki kasertan mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, Sing penting ora mati. Ha iya. ora ta kaya nata Mandura Prabu Baladewa. Miwah Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pati tirta gludakaning daratan. Sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandira kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatut ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Jangkarpipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisana waluya nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada.
Nalika semana Werkudara Janaka Nakula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujuran usuni. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar lara. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena apa? Sepade. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan, kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha paripeksa. Dipaksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik.
nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondhani pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi, nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki ya kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gutang iki ngembek karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara, ora sak gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, Tili. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya jek aku loro to Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapak Jodipati Kang. Iya Dimas. Kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya.
sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodha sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didong rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iya mbok ora pelit-pelit gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik ki nek dienggo nek duwite nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan mangan mudang medeng ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora brek tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karemu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget
nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang wala dewa ya nesu itu ambek ngapa Tro ambek awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin lah ngopo mulane ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara wis doyan Ndara Baladewa mlayu sing ben ayo main disi Andra ya modar kowe oh kowe nabrak Satpol PP ora ngomongi to Gong aku wis weruh wis mak tratap kapok kowe kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara Antasena kowe nyegat kono Petruk mlayu cekelen degluken cengele wis gak ndonga njaluk nang ngisor Semboja apa nang pinggir cungkup ku tak gejek siramu modar Ndara Antasena kuwi piyayi luhur piyayi iso nimbang ala becik tak takonane sik ngarep mati kok kowe ngomong terus bekti kula Den ya selamat to Tru pengestune wilujeng mlayu-mlayu ngopo kapok kowe kuwi menggaya kuwi jane ngerti engko nek mlayu kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til iya Tru aku tak jajan es teh aku njaluk kok mengarep mati kok ngombe es teh ngoke-oke dosa apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi nyawaku iki rada peret ngono lho sembah kula nggih Den heeh wis tak tampa kowe mlayu ngopo sampeyan tekan mriki enten apa lho takoni urung takon aku wis ganti takon kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula Den sampeyan tekan mriki madosi sinten goleki kowe modar wis yakin wis santai wae Tru wis pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae sik Gong kowe iki omong apa to dar kowe gendi kowe sing diancam ora aku ora nantang bapakne kok kowe mlayu mrene ngopo to dioyak Kang Rama lho bapak sapa bapak Pocong kowe lha sembrono Petroke cucuk watu sisan gong-gong hei sih aku ki wedi tenan ngono doyak bapak nggih doyak bapak ngopo Tru kok doyak mesti ngono ngopo kok doyak ngandura ayo gek bloko Gong waduh tempul ora banget Gong kowe dagel aku dinggo ora nggih anu mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama nantang bapak nggih asebabe lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa nundung Pak Cilik Sedewa nggih lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang pamriye nggo tombo bapak niku lara wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usadaku dadi tombo lah nek Pandhawa gothang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel lho bapak mati piye ayo nek Semar mati piye mula kula wani kali Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa oh ngono to nggih ya ngapunten bari bangsa kula wonten Kang Rama rasa nangis arep mati kok nangis nyadimutnya mah irung kok kon
Petruk ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Yo sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Oh, pindah kono. Duh kok. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan kok, Tru. tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrane Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara, Tru. Ha iya. Nglereng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya? Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing titiprani mangan hanung paricata mbak lumembak dijambut balu membak lamun mambeng
Rumbak ing samudra hangra. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sulo meneng mawon. Ya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayo ing asepi. Mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Haryawerkudara. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lha domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok madhes iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petro nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petro patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petro wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodipati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrepon aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo.
Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku Adek. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan tekake di kontese. Sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Ora kudoro. Boleh dawa. Boleh dawa dong. Bolo dewa. Bolo dewa kakakku apa? Sing prayitna hati-hati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajangi. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nek jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, Wah. Jangan begitu. kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuhe awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok kono Baladewa. Lah kok aku maca ning ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edane. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungso ora tatanan kembali Maranata maju aku wae. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsar. Kapamu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Setyaki Wonten rawuh. bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubrani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki.
Iki Kresna iki. Inggih. Iki Kresna iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Nduk diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andre yo sarene Mesti keto. Mani ngene iki sithik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama. Ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to? Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngendherekake. Wonten wigatine. Yo ngambil pustaka Jamus ki masa teng gati kenal tumbal wadali kula jondorake ke taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki. Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, Meneng. aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara. Dadian saka duwer. duwer dengkulmu mlocot Wis gong ora anu mau iki. men ket mau dunake duwer aku nendang ra dirasake Antasena ngapusi jare ngekaki kasetan mbul ya ora ana apa-apane terus Nek ora mati, sing penting ora mati Ha iya. mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. lah sida ngelucu terus Ha piye dinggahke wisan. Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Pokok Prabu Piye? mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho, Lah terus sing nggo pustaka Jamus Lima Sada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa.
jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes kok Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya, us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura kae. Aku ngakoni lumputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Yo, Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti Rawanadi Muragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing Siadi kalawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Ngomong kang mitraning asta aneng asta. Oh. Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manahku Londoro. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gudang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Mung ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih. Iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Jawawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, para kawan.